Terus niku Pak Dewo njenengan kan ngendikan opo siap agama Budi niki bangkit nggih. Nggih. Terus alasannya kok mboten siap niku kenging napa Pak Darno? Mergi ngeten saking kapitayan atau penghayat Budi piyambak niku ternyata nggih beda panemu. Nah, tiang Budi piyambak niki nggih sek tasik tiang kathah sing sok-sokan. Nggih, tasik wonten dadi rumangsa pinter niku sek diketokno ten ngarep. Dereng piyambake dereng mlebet ten sing kategori ngerti. Apa? Nah, nek pun sami padha ngertine, mergi Budi niku bukan agama, niku ageman. Nggih. Nek agama niku nggih diwastani ageman nggih monggo terserah. Tapi Budi niku bukan ageman. Penghayatan kapitayan niku Budi. Nggih. Nah, dari penghayatan piyambak niku ngartekno nggih dhewe-dhewe mergi napa? Dari penghayatan piyambak sing sampai diakui oleh negara. Niku nggih beda-beda panemu. Menurut napa? Pun kula selidiki dari penghayat-penghayat niku diwestani agama ya ora gelem, diarani kapitayan ya ora gelem, diarani penghayat ndunungno teng penghayat ki ambak niku lho ya nyatane ora pecus. Nah niki sing kula maksud napa sampun siap. Ngoten lho. Menane ngeten iki mestinipun para penghayat, para kapitayan. Kala-kala niki ngawontenaken sarasehan. Saling menutupi kekurangan dan kelebihan niku sing penting mangke tunggal niatipun. Terus pundi carane Budi niki saged ngrembaka malih, saged ditulat kalih anak putu, saged diikuti dengan perjalanan Budi yang adiluhung niki. Ben Budi niki nonjole niku ora tanpa kekerasan, tanpa ajakan. Soalnya Budi niku ora oleh ngajak. Budi niku kudu wong manut. Wong mengikuti ajaan kali manut benten. Nek ajaan berarti jenengan itu terpaksa, tapi nek manut karena jenengan mengagumi tentang Budi. Makanya Budi niku gak akeh Timbul dari hati. dari hatinya sendiri. Nggih, ngoten. Benten kali paksaan, ngrembaka kaya ngeten iki tapi napa hasilnya ringkih. Tidak ada kekuatan apapun. Bahkan angger selisih pendapat saya gontok-gontokan niku pun mesti. Nah, itulah dari hasil paksaan. Nek Budi kawit riyen mboten wonten cara ngoten niku. Ben menghayati dhewe nek gak ngerti ben takon. Nek pun takon dilakoni ya apik, ora dilakoni ya ora apa-apa. Niku kan hak masing-masing orang niku wau sing kepengin mlebeten Budi. Iki wonten pertanyaan malih Pak Darno. Nggih. Siapakah yang memberikan nama Jawa? Apa nama pulau ini sebelum diberi nama Jawa? Dihuni bangsa apa sebelum Sesubagir? Apa arti dari kapitayan? Nggih, sing tanglet niku tiyang Jawa. Nggih menawi Pak. Ngoten lho. Mergi Jawa niku saking ungkule tekad. Orang yang hidup di sini karena waktu niku belum mengenali Tuhan sampai dia mendapatkan Tuhan yang sejati. Niku adalah tiang yang Jawa. Tegese Jawa niku mengakui bahwa hidup ini adalah nafas karena jantung. Nah, jantung ada yang mengendalikan jenenge Allah utawa pangeran. Nah, orang-orang yang melaksanakan itu semua adalah kumpulnya teng mriki niki. Makanya ndamel organisasi. Tiang sing model ngoten niku ditengeri nggih niku lah wong Jawa. Akhirnya menjadi salah satu suku Jawa. Suku Jawa niku tiang-tiang sing pun agama Budi. Ngoten lho. Nek tangleti siapa yang memberi nama? Ya wong-wong dhewe sing gawe jeneng. Nah, Arab niku sinten sing damel jeneng Arab? Amerika niku sinten sing damel jeneng Amerika? Kan nggih sami. Di mana di situ ada perkumpulan orang-orang yang dianggap mampu untuk memberi nama itu disepakati bersama, maka terjadilah Gesing. Sinten sing maringi jeneng Gesing? Napa jeneng Sunan Geseng terus kene sok ben jenenge Gesing kan mboten?
Dari kejadian Sunan Geseng lelaku niku kobong dadi gosong, sehingga teng mriku ditengeri. Nang ndi to? Nang nggone wong gosong kae. Nah, akhirnya wong niku ilang dadi gosong utawa geseng niku wau. Nah, jenenge napa geseng kan mboten? Kan Cokro Jaya. Nah, dari geseng niku adalah kejadian yang terjadi di situ. Jawa nggih ngoten. Karena kejadian kumpulan orang-orang budi sing dimaksud ngujo marang hawane atau orang yang mengagumi dengan hawa atau napasnya, sehingga sampai tadi ngeremboko tadi gede. Nah niku ditengeri dengan ditandai nikulah akhirnya terjadilah sing disenengi Pulo Jawa atau Jawa. Mana yang niku nek pun diserang ngerti sejarahnya akhirnya jadi Jawal. Nah, kadang-kadang dari situlah dari perjalanan orang Jawa niku kathah yang iri. Dengan iri caranya piye diserang. Dan sing diserang napa nggih budayane, nek budayane ini pun hilangkan tiang niku nek pun lupa dengan sejarah, maka budaya itu kan hilang dengan sendirinya. Akhirnya manut kalih budayane wong liya. Mulane sakniki nek muni wong Jawa, apa bener Jawa? Sakniki lahir percet wae jenenge wis ora jeneng Jawa. Wong asma niku kinarya Japa, jeneng niku adalah doa. Nama itu adalah doa. Sakniki wong Jawa niki golek sing jenenge Jawa wis ra nemokno. Nah, dipilihno jeneng sing apik-apik dengan agama, tapi perilakune kan pun mboten sesuai karo jenenge. Berarti nek ngoten jeneng niku ya ora kok asma niku Narja apa, jeneng niku berarti nggih namung identitas, bukan jati diri. Ngoten. Nah, ngoten nanti yang saya do bangga dengan identitas kok. Saat ini kan kata nek tasik memberikan ego nih Pak Darno. Nah, ego niku saking pundi? Kan saking doktrin otak yang niku sendiri. Dengan keyakinan yang semu, dengan keyakinan yang tidak pas, tapi dipaksakan, dipas-paskan. Saat ini niku kata sing nanglet masalah pengobatan ini Pak Darno. Rumiyin kan nate jenengan ngobati tiang pas napa niku Pak ketenitiring niku gangguan jiwa lah niku. Pripun Pak dengan cara pengobatannya ini memang dari gangguan jiwa itu karena medis atau ada gangguan dari mana Pak harus beneran? Nek diomongno medis non medis niku mungkin terlalu jauh. Nek kula mestani niku resiko hidup. Niku rumiyin pripun Pak asam usulnya niku? Lah asal-usule naminipun lare ditilar tiyang sepuh. Nggih. Nggih, ibuke sampun kabundut nalika dekne lahir. Terus kaping kalih setelah mbake umur 8 atau pinten ditilar bapake niku rabi malih. Jadi pendidikan saking tiyang sepuh dipasrahaken mbahe. Nah mbah niku mbah tiyang estri mawon. Terus ping kaliye dengan ekonomi niku tiyang kan kadang-kadang niku ora sampai noto kapribadiane bocah niku wau. Sing penting mangan. Nah, lari niku mengikuti perjalanan mbahe niku. Mangan niku tegese lak wis oleh duit ditukokno beras mangan. Tapi kadang-kadang dekne lali duit niki asale saking pundi. Utawa mbahe niki cara mencari nafkah niku bener napa mboten. Kan ngoten. Lah nek pun numpuk-numpuk dadi pangan dari darah. Darah dadi darah kotor akan mengaruhi saraf otak. Dadi niku resiko. Atau orang sufi mengatakan itu residu. Ngoten. Terus ngobati tiyang mangane sebenarnya nggih ngobati, tapi waras orane ini tergantung pangerane dhewe-dhewe. Nek pangerane niku ngapura, tegese darah ini iso ngapura kalih tiyang sing nandang sakit niku nggih dengan lantaran minum ramuan, dengan doa napa sing kula saketi, kadang-kadang nggih waras. Tapi nek awake dhewe nolak karena saking kebangetene le ngolah ragane niku wau, kadang-kadang yo ora waras. Kadang ngenten Pak tiyang sakit niku kan wonten nek sakit niku kenging
gangguan jin wonten sing saking medis. Nah, wonten niku jenengan deteksi niki penyakit medis napa gangguan wonten niku pripun Pak? Jenengan tingali awale tiang sakit niku sedaya gangguan jin. Gangguan jin Pak. Asale. Akhirnya masuk ke medis karena apa? Jasad sing rusak. Ngoten lho. Akhirnya lari ini ke dokter medis. Napa harus jine tok mon sing didalaken mboten saged. Jin nggih kudu dileremno, medis nggih karena niki organ niki membutuhkan zat. Jadi untuk melawan organ niki tetap butuhno zat. Nah, saking napa? Sakit saking obat-obatan, saking tumbuh-tumbuhan. Nah, donga niku namung penghantar. Ngoten lho. Nah, napa diwastani jin? Napa lali urip niki kan barengan kali jin. Nek rumiyin bani jin niku urip dhewe. Sakniki jin dan manusia, bani jin dan bani Adam niku menyatu. Sing muni apa niku lak ketinggalan sing mriki. Wujude apa niki napa? Itulah jin. Ngoten. Sing diwastani gatel niku napa? Disebabkan digigit nyamuk. Tinggalan dari gatal niku lho napa? Itu jin. Ngoten lho. Dikala kita makan, merasakan nikmat, padahal nikmat terjadi dari nasi. Tinggalan dari nikmat niku napa? Kita membicarakan tentang manis. Niku terjadi dari gula. Napa nggih enten tiyang ngertos niku antara gula dan zat manisnya. Dengan ilmu apapun. Nah, itulah jin. Mulanya dengan bahasa agamanya minal jinnati wan nas. Jadi saat temen jin menungso kali pangeran niku nyawiji dadi siji sampunan. Mergo jin iki tanda yang menggerakkan kita niku jin. Nah, kenapa kita digerakkan? Karena atas mriku ada roh kehidupan. Nah, roh kehidupan masih so jasad niki. Jadi ana nafsu, ana jin nek tanpa ana jasad utuh gak iso gerak. Gerak ini perkara ana urip. Namung ngoten. Nah, mau kan pun terus sebutaken. Sebenarnya sing nolak rahmat saking pangeran, sing nolak tiang niku sing mane iman suci dadi ora suci niku namung jin utawa nafsune piyambak-piyambak. Itulah yang menjadi penghalang. Makanya dengan dalang kadang-kadang tiang niku nek pun napa jin sing tenawak niku wis gak iso diuculi dengan syarat napa mawon akhirnya diwontenaken ruwatan. Ruwatan niku kudu diwacakno Rajah Kala Cakra. Tegese Rajah Cakra niku ngudari jin-jin sing tenawak niku manggone tentangan ya dikon ngalih ka tangan, sing manggon mripat kon ngalih ka mripat, sing kolambi ya ngalih ka kolambi. Sing kabeh niku dadi ridu sarantuning badan ndadekno lara. Nah niku. Tapi nek pun ngomong ruwatan malih, wah iku keluar dari agama musyrik meneh. Nggih. Pak nyuwun sewu, kados ruwatan niku napa wajib Pak kangge tiyang-tiyang ngoten niku? Diwestani wajib niku mergi tuntunane nggih sami mboten jelas. Nggih. Diarani ora wajib, nyatane wong sing bar diruwat kok luar saking bebaya. Nah, sedaya kan wangsul ten keyakinan, tapi keyakinan niku mawon kedah dipun yakini, ora oleh disembranakno. Mulane nek wis Jawa niki lang Jawane karek Jawale iki perkara ngoten. Di mana ilmu di dunia niku sing nemokno ilmu ruwatan? Ya namung ten Jawa. Namung ten Jawa ta? Kenapa Tuhan niku bisa di istilah ngoten terus pundi nggih? Kados di ultimatum lah. Dengan orang sakit yang tidak disembuhkan nyatanya dengan ruwatan sakit waras berarti kan ngultimatum pangeran. Tiang sing kopar kapiran rezekine angel dan lain sebagainya penuh masalah dengan diruat akhirnya luar sedaya kan sami mawon. Kan memaksa pangeran niku kan ngeluari penandangi tiang niku wau. Kan sami mawon ultimatum. Ngoten. Nah, tentu dia ajaran sing model ngoten. Nyatane ajaran-ajaran liya niku dengan melakukan syariat seperti ini. Nyatane yo pancet-pancet mawon, entek-entekane udar-udarane nggih ten ruwatan. Njal. Jadi nek pun alame ten Jawa niku ndamel donga napa mawon. Khususnya tiang sing mempunyai masalah yang lebih besar gak iso pengalahno ruwatan. Karena itu jati diri Jawa
Sudah banyak terbukti Pak ngene iki. Lah sakniki yo rasa rek ten gesing mawon pinten mawon. Nggih, nggih. Nggih, kula nggih mboten kok wah karena ruwatan. Itu sarana, hanya sarana. Terus tenambangan ten pundi-pundi niku nggih pun matur geng mriki nyatane gak ngolehno tombo, nyatane dengan melakukan ritual ruwatan Niku sakitnya napa betul? rata-rata kathah sing edan. Oh. Terus ping kalih kadang-kadang niku merdamel niku pun bener. Nggih. Nggih merdamel nggih pun lancar, tapi nyatane hasil dari pekerjaan yang lancar niku orang berkahi uripe. Wonten sing tiyang niku tiba tangi. Nggih, loro siji mari, siji loro siji mari. Lah ngoten niku bolak-balik bertubi-tubi ora kok mau sitok-tok sak keluarga itu diderajahi. Nah, saat ini dengan bisa dijangkau dengan uang masuk rumah sakit, nyatane niku wis mlebu metu rumah sakit, kok ora waras. Nah, dengan ritual ruwatan nyatane alhamdulillah ngantos sakniki penderitaan sing nate dialami niku mboten pernah terjadi malih. Napa perlu bukti? Tak dudono buktine dodolan ten ngene tiyang sing pernah kula kotenaken. Pak, nek misale wonten tiyang nggih, uripe niku terus loro-loronen terus soro terus uripe ekonomine nggih seret ngoten niku nggih perlu Pak ya. Nah, mangane kula nek ngomong karma niku kejeron Mas. Nggih. Niku sebenarnya resiko dari perjalanan hidup tiyang niku wau. Nah, kepengin luar saking resiko, nek tiyang Jawi wonten cara diruwat. Ngoten lho. Lah ruwat niku napa kudu nanggap wayang? Wayang niku media untuk menjelaskan ke orang itu. Sing dimaksud ruwat niku nalika enten dalang sejati utawi dalang Kandha Buwana sing iso macakno Raja Kala Cakra niku jenenge diruwat. Ngoten lho. Nek kados pasien kalau winginane Pak Darno niku jenengan tambani ping pinten Pak saged sembuh niku masih niku. Nah iki ping 3 pertemuan kalian jenengan sing pun wonten hasilé saged lungguh, saged dijak komunikasi niku. Sakniki normal malih. Sakniki normal, malih pun merdamel malih. Mboten nate kambuh malih Pak. Alhamdulillah mulai niko sampai saat ini dereng. Ora aja sampai dereng. Dereng berharap. Berarti ora kambuh. Ngoten nggih. Pak kula badhe nyuwun niku jenengan pengalaman jenengan. Nate napa mboten? Nambani tiyang niku nek mau paling abot niku sakite napa to? Sing paling abot niku sakit hati. Niku paling abot. Soalnya sakit hati niku diobati model napa mawon. Ki ambek rasa trimane niku sik kurang. Ngoten lho. Mergi tiyang niku ngeten. Dengan musibah niku ditolong, ada sedikit perubahan niku ora tambah marem ning tambah nguber. Tambah bentelno. Nah niku sing paling abot.